manungsa ditutupi ambian-ambian disirami ya nyune kembian Gusti Allah kula nyuwun pangapura ning sayange wis ora ana guna goyang masoki asik istira giong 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 hae kelayung tangis kalayung layung asik wong kang ati mati aga dong ana kuncen nono asik mati mongso urung ati tumpake kereta Jawa arupa manungsa ati tutupi ambian-ambian ati sirami banyune kembian Gusti Allah kula nyuwun pangapura aning sayange wis ora ana guna ditumpake kereta Jawa arodane rupa manungsa ditutupi ambian-ambian disirami banyune kembian Gusti Allah kula nyuwun pangapura aning sayange wis ora ana guna Oke baik terima kasih matur suwun.